Nggih, nek panjenengan kirimi suratul Al-Fatihah lewat makam-makam meniku, Mbak. Lebih baik sampai berhenti dulu. Itu lebih baik. Kalau tidak nggih sampean kali melampah. Nggih niku sae. Nggih, sae kalian lebih baik. Dukuran sing pundi tentang keimanan ini. Sami mawon kersane Allah ingkang ngukur keimananipun panjenengan. Dadi panjenengan kali melampah nggih sae sampean mandek, sampean hormati, sampean mendel kedhi niku lebih baik. Ya niku nggih. Krana ahli kubur sesungguhnya niki wau lek sing boten iman nggih, sing boten iman mugi-mugi Mbah buyute kula kalih panjenengan sing termasuk iman nika, Mbak. Tempate beda. Lek sing boten iman nggih ten mriku. Ten makam niku wau. Lah niku nggih, lek sing boten iman, boten dipindah dhateng Allah, nggih tempate enten mriku. Tapi lek sing iman menika dipindah ten alam lintune. Maka disyariatkan dhateng Allah. Alam niku antara syariat sampai tarekat niku, Mbak. Tebene kados bumi niki kalian langit. Ngoten. Dadose intine niki wau panjenengan mandeg lebih nggih sae sampean jalan nggih apik mawon pun ngoten mawon. Dadose mboten enten masalah. Moko menika niki ahli kubur meniku sing pejah, sing tanggung jawab, sing ditandangi sanes eruh. Sanes eruh. Eruh niku tidak berwujud fisik ini. Atas panjenengan ngaos niki mboten disampaikan umum, tapi niki umum. Sesungguhnya karena sampean kali kula yang Islam ten Indonesia ini memang dibodoh-bodohi, cek gak ngerti, cek melu-melu tok, cek nggih niku wau. Cek niku wau sampean, sik sering maringi nggih sampean anggap niku wau. Pemimpin agama kenyataane atos-atos panjenengan saiki pun ngerti. Gen-gen jahiliyah di Indonesia niki kata nggih surbanan nggih gadah padha. Tapi boten saged nerangaken niki. Menawi saged nggih nyetaken. Lah niku ruh niku napa wujude sekecil debu bersinar putih. Bersemayam di dalam kolbu hati pun hati. Senajan sampean kali kula mung berapa senti niki sap-sape niku kuatah. Nggih, niki panjenengan sesungguhnya yang di dalam kubur itu yang menerima siksaan niku wau perwujudane ipun panjenengan piyambak sanes eruh niku tidak berbau duniawi, mboten nedoh, mboten nginum. Kembalinya kepada Allah mung kalih sing saged kembali dateng Allah. Nggih ruh niku wau bali ten tempate piyambak. Keimanan niki lek tasih urip nggih saged ngadhep dhateng Allah, mongko menika masih mboten mondok, masih mboten pendidikan saged ngucap niki. Niku dadose niki wau keimanan niki ngadhep dhateng Allah, mongko Allah didik keimanan ini mendidik fisik iki saged ngoceng ngeten. Mboten nenten Allah ada di dalam diri, pembohong. Nggih sing sampean pirang-pirang Allah ada di dalam diri. Ayo sejid nang sekul kabeh sapa sing sanjang ngoten. Tiang-tiang di hadapan Allah berperilaku jahiliyah di hadapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama su pintere maca kitab, pinterane gawe ngakali jamaah-jamaah. Lah niku atas panjenengan lek ngaos nggih ten mriki budu-buduan mawon, buduh ingkang diserahkan dhateng Allah, mangke Allah ingkang didik nggih kados ngeten iki. Cukup kuncine sampean sholawat mawon, mangke sampean diparingi semerap. Bahwa ruh niku tidak perempuan, tidak laki yang bisa kembali kepada Allah. Perwujudan kitalah yang akan disiksa oleh Allah di dalam kubur dengan semasa hidup perilaku meninggalkan sholat dan kebohongan lainnya menika. Dadose panjenengan saniki pun ngertos nggih. Kirang jelas, nggih kula jelasaken sampean mimpi. Fisike sampean tilem. Sampean mimpi diuber
kewan umumnya diuber asu. Lah niku nggih. Sampeyan ternyata fisiknya mimpi, tilem, fisiknya sampeyan tilem. Enten perwujudan sampeyan sing keluar. Sing diuber-uber kewan menapa nggih sing sulit-sulit menika. Moko niki ten fisike sampean iki nggih ngoten. Katut. Nggih, kadang lugur dugi tempat tidur sampean kadang sampean kejentok. Nah niku akhirnya sampean tangi nikulah guru sejati pun yang Islam, guru sejati abadi kekal nika dzatullah. Lah niku nggih niki wau bab napa Mas Baik? Ruh. Bab ruh nggih. Dadose panjenengan semerap sakniki ruh niku boten berwujud fisik ini. Sing berwujud fisik ini adalah sifat. Lek sifate ninggalno perintah Allah termasuk ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika bisa dikatakan ilmune sifat. Lah niku wujud keimananipun panjenengan nggih ngoten. Nggih fisik niki lek iman dateng Allah nggadahi istiqomah. Sampeyan kirimi suratul Fatihah niki para wadatul wujud wali-wali Allah termasuk Romo Yai Hamid. Sampeyan termasuk sholawatan kali nedon-nedon niki mangke sing dilaksanakaken Isra Mi'raj nggih perwujudane sifate sampeyan niku keimanane sampeyan dibudalaken ngadep Allah. Nah niku nggih. Dadi alhamdulillahirabbil alamin panjenengan niki pun ngertos atos-atos dengan ajaran Rogo Sukmo, dulur papat limo badan. Terus napa malih niku? Nah niku atos-atos. Kersane ten Jawi mriku niku ngarani ruh. Tapi sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sesungguhnya ruh niku wau boten berwujud apapun kecuali sekecil debu bersinar putih terang menyinari seruang fisikipun panjenengan menika. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin panjenengan lek mboten ngertos ora usah dipikiraken. Cukup sampeyan lakepahi istiqomah niki sholawatan kali nedha mangke panjenengan diparingi semerap piyambak. Termasuk kula sanjang niki ora usah sampeyan napa nggih sampeyan pikiraken. Cukup mawon damel ilmune nedha ten griya musuh si sholawatan apa sholawatan mangke panjenengan diparingi semerap piyambak antara ruh dan wujud sifat niki wau. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.